Iya. Suara jamu jamu pisan dong meniran. Suara tamu tamu pisan dadi pikiran. Suara jamu jamu pisan godhong telo. Suara tamu tamu pisan ning ati gel. Iya yo. Abang-abang minat cinta tiasa kata ceperas itu kuning-kuning belanda timur kakek timur kakek jamu sering-sering aku ngalamun karena terbayang padamu kuning-kuning belanda timur digawe jamu sering-sering aku ngalamun karena terbayang padamu awan-awan banyak kali kasrimbat benangnya masin tadi perawan sing hati-hati itu tangga pepora isi selembar kudungi koro yang rasa beloras itu selembar kudungi mayo yang rasa berpengawuro kurat-karit gorengan kopi sikil kopi tuh keret jaran amit-amit joko saiki dijit-jit sing mapan kurat-karit gorengan kopi tuku areng wadane tomplong amit-amit joko saiki rupane gandrawati toko ane-ane parine rubuh arep mancoran aturane satresnane mae aduh arep susul rotolane ngetan bali lan apa sedyane kelantung yo ring kuning mangrong ning kali sapa wengi ra kudu ngathok cer kuning dasar wandani sapa wengi ra kudu melok ring kuning mangrong ning kali sapa wengi ra kudu ngathok cer kuning dasar wandani sapa wengi ra kudu melok awan-awan menang kali kesimpat dengan mesin dadi perawan sing hati-hati yen ketangga bobora isi iya ijo-ijo jati hundume wasine orang-orang sing bojo dirusuhi wasine berang-berang ijo-ijo kelan-kelan mangan soto rano ilmu bojo ngerti dadi rondo lelaki mangan soto rano ilmu saben temu kalungan bojo rano petake dadi rondo rada tanggungan apa ireng kopi ireng kakek karet mane kopo aku seneng koyo seneng rondo karet dadi nopo Kunang-kunang digawe sama digawe nggon ngene turun-turun digawe salah tapi nggon ngakoni gede telu
negara bisa alir damanana genang cengkrang acurat-curane ratan sapa wani mulih tanpa arah Seram Bratajaya Brata iya coi ilmu ora kaya dasari ora kaya dasari